dan rumah saku. Sembah nuwun Mas Gareng, rembak cekap bincang saged pakepal sareng Lho iya no, aku sing tak demeni tembang-tembang iki ora piye-piye mengko alhamdulillah. cendol dawete iki mau lho. Iki tomo mbayangno cendol piro sing arep didumke wong pirang-pirang. Jangan dilihat dari senggaanipun atau yel-yelipun. Tapi ini mengandung makna. Maknane piye, Mas Klitik? Klitik? Niko cendol, niko cekatan, tegese cikacakut rengginas trampil. Dol niko dolan. Wong nek wis dolan kudu eling mulih. Wong nek wis lunga ya kudu eling mulih. Aja terus lunga lali karo mulih. Oh, cendol. Lah dawet. Dawet itu adalah dari hati turun ke hati. Oh ngono. Dadi nek kok ati mudhun ning ati insyaallah ora balik ning liya-liyane. Dan kok panggah iso to? Wet niku wong ki nek wedi aja wani-wani, nek wani aja wedi-wedi. Oh ngono dadi kembali ke sentral ya kuwi tatak-tatak tangga. Niki Mas, kula tepuk tangan untuk malam hari ini penonton yang luar biasa. Dusun Jambu. Jan. Menika bersih dusun. Nggih. Sedekah bumi. Amin. Tur kepala nyoto diarani ya kuwi ngalah berkah donga bareng-bareng muga-muga manggih tentrem ayem wonten dusun ngriki. Alhamdulillah Mas, mula dalu niki Mas Jok Luduk nderek tindak nderekke panjenengan. Loh, biasanya ora melu. Loh, nderek Mas. Heeh. Ning tetep ini kemana-kemana selalu berdua. Ya, oh berarti cara enek Mas Klitik enek Mas Gluduk. Leresipun ngoten. Dadi cara enek bathok enek sepet ngono-ngono kae to. Enek ali-ali. Dadi lesung jumenglung. Enek imbanane lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Imbal-imbalan apa umbel-umbelan ya? Imbal-imbalan Mas. Memang nyanyi ketok semangat bocah bar nyanyi tenger-tenger iki lho. Kok terus kaya wong kami tenggengen mau nyanyi yo semangat bar nyanyi tenger-tenger iki. Barang tuwek nyanyi 3 lagu mengke-mengke. Loh. Lumayan lah Klitik ya diakeh mekene iki. Jambu Pak. Jambu iki tetep semangat. Kula niki ora kaya jambu ing dalu mriko. Alhamdulillah meling jambu kipas angin gedene kaya ngene iki. Muga-muga kipas angin dengkulmu mlocot iki kok. Iki apa iki kipas angin? Kuwi kipas angin yo angine banter kok iso. Angin banter iki. Kipas angin gegeden ngene iki wong iki kipas angin sing kuwasa e. Layakno dalu niki gelar layakno jambu gelar wayang gedhen kaya ngene iki Pak. Kula niku pirang-pirang taun ora iso rene mboten ngriki to Pak. Heeh. Lagi dalu niki saged ngriki. Lho mosok rong tau rene ya tau to. Ngriki pisan. Tapi pun dangu mboten ngriki. Dan alhamdulillah ternyata saya tahun ini bisa ke sini. Heeh. Lagi gumun Pak kula. Nyang apa? Gumun. Layakno ki tibake sponsore yo gedhi Pak. Lho iya no. Wayangan dalu niki sponsore hebat. Apa? Sponsore Mas. Simpel njelo tunda menika. Kae wong dodol iki. Kae wong dodol. Aku gumun nek sing dodol barang ki ora fokus karo dodolane kok. Lah kae sing dodol madhep rene didelok, lah sing ngisor wong delok tok njipu ngene ya ora ero lho kae. Halo, wi jenenge wong ya. Ora kaya Jambu Pak Gareng. Budidaya Jambu ki ya Pak Kasune Grapya. Pak Sis to? Jenengan Dewi kalih kula teng pundi? Ndek iki nek ora kleru ning Papar. Ngendi? Lali aku. Kepung, Karangdinoyo. Oh, Karangdinoyo. Pak Bianto. Jambu ki hebat, Pak. Hebatipun, Mas. Yoga diwe sego. Alhamdulillah. Sing delok didumi ngombe iki lek ra ngombe matamu kayak wong bakul lider kok iso. Kayak bakul lider, bakul akowa golek rejeki. Ora didumi to kae. Wong ki sing apik ngene iki lho. Ora iso mbedakne wong dodol karo ora to. Kae jenenge wong kulik pangupa jiwa. Mula ki lho. Mula niat kajate mesti diberkahi karo sing gawe urip ngeten iki. Iya. Nek gelar tontonan sing mengandung manfaat, tur menehi rejeki piyai kathah. Niki mesti pikantuk ridho saking hidayah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula iki senenge ra umum, Jo. Ning Jambu iki. Saestu Pak Gareng. Apa? Kula lek ningali warga masyarakat sing delok teng mriki niki nggih. Sing saka kono, saka ngarep, saka iringan iki. Niki wis kulino delok, Pak. Pripun Mas Luduk? Sitok penonton sing aku iki gumun iki rada ya nun sewu rada. Nyeje ngene ta? Ora nyeje, nyeje tapi beda. Nyeje beda ki mergo krana klambine. Ora. Panggonane. Panggonane. Aku senengku sing delok sing ning gazebo lho. Ngapa Mas? Kok kene kaya numpak pickup lho. Lah mencen yo nggone ning kono kok. Iki tontonan ki kangge masyarakat. Ora bedak-bedake di pangkat di derajat. Mergo kabeh padha. Mergo bengi iki ngentekke ragat golek nikmat
golek slamet donya akhirat muga-muga kabeh masyarakat didohke saka laknat Allahumma amin. Ngene iki panggung amba disewa son diunekno sik nimbali para warga sing ditata panitia sik nimbali Mas Rudi Gareng sing gelar budaya sik diderekke para wiyaga sik diderekke para waranggana dagelane ya saka Jawa terus kowe rene sangumu apa mulih ninggali apa terus nekmu meneng sing mbok pikir apa Sing tak pikir ki engko bayaran piro. Wis nek mrembok kok kene iki susah Mas. Aja sok ngomongne bayaran. Pak, mboten anu mek Purwokanthi, Pak. Purwokanthi. Balik ning bayaran. Purwokanthi. Bayaran ki kudu dipendem ning jero ati. Iya ya Pak Gareng. Nek sajake cocok ya alhamdulillah ora cocok ya dirasani ngono lho. Padha ae Lah iya kok ya. Menungso ki wis digawani lidah yang basah. Buatlah baca Al-Fatihah sekali melangkah dari rumah insya Allah kita akan diketemukan dengan barokah hidup dengan ilmu akan mudah hidup dengan agama akan terarah hidup dengan budaya akan indah kalau kamu nanti pulang hidup dengan istrimu akan huha. Kodok ini kok. Berarti kerep nyambel bojomu. Huha-huhai kerep nyambel. Kepedesen. Gini kalau kepedesen. Kudune ora huha-huha. Lah betul. Kudune hidup dengan istri berolahraga semakin bergairah. Nah, dan akhirnya membina rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Iso nggula wentah leh omah. Kan iso didik para bocah-bocah. Nah, mulane bengi iki kowe ketok sumringah sebabnya aku iki mau wis oleh opah. Terus kalih mahasiswa pun dilunasi Pak. Alhamdulillah. Iki ya Purwokanthi. Lho kene Pak. Kudu ngoten niku lho. Napa mleh teng dusun Jambu. Wong ki lemu-lemu tur seneng guyang-guyu. Sing wedok ya ayu-ayu. Arepe kepiye-kepiye rono rene mesti melu. Sing lanang ketok sehat mergo kulino jamu. Jamune ya kuwi. Jamu apa kuwi Mas? Wis sing biasane ngerti lho. Purwokanthi endi iki? Wah, kowe muni cakamu jamune ciyu lho. Ya cok. Aku ya arep muni ngono jane. Kuwi ora oleh, kuwi pekat penyakit masyarakat. Niku pekat Pak, penyakit masyarakat. Mula niki dideleh wonten ing tengah-tengahipun protelon nggih Pak. Protelon Pak. Halamane Pak Pak Kansul. Niki pas protelon to Pak. Endi protelon? Iki protelon ndi? Lho ora to iki. Kowe iki jan ora lho motomu ki turah lek nyawang dalan kok protelon iku lho. Foto turahe apa ning bokong barang ngene kok. Dipek buntet kono ya. Iki dalan iki halamane Pak Asun. Nggih niku Pak. Iki dari dulu wayangnya tetap di sini. Wah, Mas. Niki gandeng panjenengan Pungsal Wangsul tinimbalan lenggah dateng Tratan Jambu. Bekti panjenengan selalu membawa cerita makna dalam pakliran yang beda. Iya no. Nek bektimu karo masyarakat Jambu napa? Jambu ki wis kaya dulurku dhewe Pak Gareng. Kula niku udakara tahun 2018 2020 rene dan baru 2026 kesini lagi. Iya. Aku janji karo warga Mekat Jambu. Amin. Yen tahun 2027 sampai nimbali wayang kulit, nimbali dalange jenengan, dagelane klitik kalih kluduk 50%. Separuh harga. Hebat. Termasuk blobo iki. Ya tepuk tangan. Wis muga-muga wah iki demen. Barokah tenan. Kowe iki ora mikir kopiah sing penting semangatmu. Pokoke duojo 50%. 50%. Sing tegese piye Mas? 50% DP, 50% pelunasan. Lah. Kowe iki ya padha ae lunas kok iso. Kace mbok cicil paruh ide ngono to. Utange sik urung lunas. Lho, masa utang apa to? Awake dhewe urip ki kudu utang karo budi. Niku napa mleh teng Desa Jambu Pak Gareng. Dalu niki gelar ringgit pacucal dalam rangka bersih dusun. Ulane ulan sura Pak Gareng. Sura kuwi wani sadurunge ade wani karo wong liya kudu wani karo awake dhewe Pak. Maksude piye kuwi? Tegese ngeten. Awake dhewe kudu iso merangi hawa nafsu. Nggih. Tegese yen iso ulan sura menika poso kudu dikulinakne. Tirakat, mripat tirakat, lambe tirakat, kuping tirakat, ati tirakat, raga sakabeh tirakat. Sakabeh kudu tirakat. Loh. Mergo wong Jawa ki sing paling abot ya kuwi nindakake tirakat, Pak. Tirakat. Kaya Mas Kluthuk niki alhamdulillah setiap malam selalu ngibadah tahajud. Kusuk Mas. Lha niki lho. Niki dalu niku kula malah nggih.
Wau dalu. Heeh. Sujud niku enten nek rong jam ora tangi, Mas. Wih, Dian kuwi carane penghayatanmu luar biasa kowe. Kusuk, Mas. Penghayatane lek sembahyang ki tenanan kusuk tenan kowe. Sing ngomong kusuk sapa? Loh, rong jam ora tangi lek sujud kok. Loh, pancen untukku kecantol sajadah kok. Ayo angel. Rumah aku Apa ya enek kok untuk kecantol sajadah. Saya tahu untuk modelnya kaya pancing ngono to kok nyontal-nyantol rumah aku. Lah sajadah kan dredet to, Pak. Rumah aku ora cetha. Mbah Wo iki. Mbah Wo niki wis to. Diantune grapyak wis jagongan. Loh, semana Pak dedaharan apa wae ditokne kaya. Kula niku oleh Pak Sis nun sewu. Niki setelah jagongan. Ting daleme Pak Sis. Iya. Begitu omong-omongan ternyata nun sewu. Pripun, Mas? Pak Sis ki sik dulur. Lho. Masa aku kok ora temu. Aku marah rang legi wae babar pisan to. Rohku yo jagoan ki mau. Kok iso Blitar teko kene to sik dulur. Pernahe saka pundi? Pak Sis ki jebule Nggih. karo bapak awake dhewe. Nggih, ana sambung rakete. Mas Bambang. Nggih Mas Bambang. Tibae Pak Sis kalih Mas Bambang bapakku iki. Pernah dulur ya? Bapake kok Mas. Pak Bambang ngono lho. Lah kalih bapak kula. Nah, tibae Pak Sis kalih bapak kula. Enek hubungan apa, Mas? Ora kenal tibae. Ki piye? Sik to, lah terus dulure iki ning endi? Lek si diarani famili Jipuk saka mesti enek sambunge nek bapake ora cocok terus kondi. Rungokno diluk to. Nek Pak Sis kalih bapak kula kan ora kenal, tapi garwane Bu Wanti timbang. Oh alah. Saka buke to. Bu Kasun. Nah, Bu Kasun kalih ibu kula. Wong karo ibumu. Nggih. Pernah ponakan. Ora tau pedhok. Lho. Ndok. Lho terus hubungane darah ki lho kepiye? Isik putune Nabi Adam. Alah. Ayo kabeh ki sing rawuh nek mbok teliti ya kabeh Nabi Adam. Oh iki awake dhewe iki ya dulur. Mulane iki diarani menungso ki ya ngono kuwi. Nggih, Pak. Mas Kluthuk niki mboten saged nglenggahke piyai sepuh kok, Pak. Nek sing wis diarani sura ngene iki. Mau piye? Nglenggahke piyai sepuh. Ya. Lah iya, nek sing diceluk tuwa ki tuture digawa. Nek diceluk mbah ki kon tambah, celuk bapak kon bupak, celuk biyong ki suni tetulung. Nek nggon ngene iki lak gunemamu lak ora pas. Nek hubungan ya hubungane paling ora hubungan spiritualnya itu bagaimana ngono lho. Kula niku sik duwe hubunganmu karo Pak Sis, Pak Kasun. Piye? Ngono. Ada hubungan emosional, Pak. Nah iki lho. Kowe iki cedek banget berarti, cedek banget akrab berarti. Mboten. Loh, emosional iki akrab lho kuwi cara nune. Maksudnya hubungan emosional niku Pak Kasun nek pedhok kula niku kudu emosi ngoten lho. Kuwi ora emosional kuwi geding ya. Aku. Kowe iki jatelan lho. Karepku sampean ki tak deleh ning ngarepku, aku adimu sampean masku. Paling ora iso nutupi apa sing dadi kekuranganku. Wah, aku iki kurange akeh nutupi kurangmu. Aku iki kurangku wis meh kebuka iki yo. Nek dindinggon Mas Gareng iki pirsa sampean sing luwih tuwa, aku luwih enom. Pak Gareng. Aku manut piye? Sura, Pak. Lah kuwi lho. Sura kuwi saka tembung wani ya, sura kuwi asale kata wani. Utawa surasaning rasa. Niki wau guyon, Pak. Tapi saat niki kula ngomong serius. Apa niki enten mahasiswi saking mahasiswa UIN, Universitas Kediri. Islam Negeri. Iya. Kediri apa anu? Kediri. Ya toh, Universitas Islam Negeri toh. Kamu tahu enggak artinya KKN mani. Tapi kula nun sewu. Saya kamu tuh sebetulnya loh, aku biyen alumni UIN juga. UIN. Oh. Cuman aku nuwun sewu, aku ambil jurusan apa, Mas? Langsung 2 aku. Oh, apa kuwi? Ekonomi karo hukum. Masya Allah. Nah, berarti paham dengan jalur itu ya? Ora paham, aku langsung dihukum kok. Loh. Lah wong jalure ki ekonomi sama hukum kok. Lah iya aku mlebu akhirnya dihukum. Sebabe karena ekonomi nyolong akhirnya dihukum banget. Iki jenenge rape sampean ki. Terus Islam. Win. Iki mahasiswa. Sura ki ya Islam lho, Pak. Iya bener Muharram. Wong Islam iki kudu memper hawa nafsu. Gelo. Dek nek omong serius angin teko, Mas. Dek nek omong serius angin teko. Mergo bocah iki ngerti sajroning winarah, Mas. Angin iso kolor. Kolor. Lah yo ngarepe lor kok iso. Kritik yo mblendes pindo. Lho, gitu lah ngarepe lor, etan ngarepe kulon, ngono lho. Ganteng ya, cangkemmu ya moncrot. Kidul ki lho. Angin lek kok kidul ki medeni, Pak. Piye? Kidul ki nggone laut. Nah terus? Sok kalau lek angin kok kidul ki nggone laut, ombak gede, angin banter, gelombang tinggi, para nelayan golek iwak angel, iki sing saudarane prahara.
Oh ngono. Oh, tembung Jawa ngono ya? Sura, Pak. Prahara, wulan sura. Kuwi titikane saka angin ya? Angin. Nek angin kuwi saka wetan, Mas, wetan, Mas. Wetan ki jumudule srengenge, Pak. Sok kala lek angin ki banter saka etan, kuwi kadang-kadang donya ki ora bakal padhang ning sok kala akeh ricuh, akeh pepeteng sing sok kala kricuan yang banyak terjadi. Oh, angin saka wetan. Diarani apa kuwi? Sing sok diarani menika pagebluk. Oh, iya ya larang sandang larang panas. Mergo srengenge lagi bersedih. Betul. Nek angine saka lor. Lor ki sok kala ulu pametu angel, wong petani tandur, sok kala raja kaya akeh sing mati, tandur sok kala panene ora cocok karo tandure. Menika sing saudarane paceklik. Paceklik. Wih, lah nek angin kuwi kok parane ngulon, Mas. Kulon ki nggone kepemerintahan. Lek wis angin kok kulon banter, kuwi sok kala wong gedhe padha rebutan palungguhan, wong cilik sing dadi korban. Loh. Okeh wong sing gawe sandangan apik. Sandangan apik tapi tumindake ora becik. Lho kuwi, Mas. Lah niki nun sewu. Kula niku kuwi saka wetan saka lor kulon. Iya, kuwi besok ana sing nentremne kahanan kuwi yen wis ulan sura ki ana sadra piningit sing jumudule jam 12 bengi sing bathuke katon cumlorot. Iki, Mas. Kuwi nggawa wahyu kuwi. Nggawa nugraha. Cemlorot nggawa wahyu. Ngalor ngidul etan kulon prahara pagebluk paceklik. Iya. Mencorong bathuke ta. Wahyu. Yen ulan sura ana sadra piningit sing metune jam 12 bengi sing bathuke katon cumlorot. Sopo, Mas kuwi? Wong nyuluh kodhok. Wih. Iki Pak Cakun. Ngawur. Kowe aja ngono. Ayo jan aku nek karo sampean iki pegel. Kowe iki anggere dirungokne tenanan satria piningit. Kudune ki ngrembug perkara Ratu Adil ngono. Lah kok wong nyuluh kodhok Ratu Adil ki ya budaya iki. Mulane ulan sura nanggap wayang ngelingne Pak. Wayang ki wayahe sembahyang. Wong urip ning alam donya oleh budidaya ning aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mergo isen-isen donya ana loro. Ana loro. Wayang kene iki sing diarani Pandhawa, kono sing diarani kiwa karo tengen. Tengen sing Kurawa karo Pandhawa. Pandhawa apik sing Kurawa elek. Mula donya ki ana sing apik ya ana sing elek, Pak. Ah iki wayang menika wayahe sembahyang. Tapi lek ulan sura ngene iki kok adewe dudu wayang, Pak. Apa? Ringgit. Sebabe ringgit ki disaring lan dianggit. Marilah kita menjadi netizen yang cerdas, marilah kita menjadi penonton yang cerdas. Deloken wayang iki sing lakune sing elek aja dicontoh, laku sing apik ayo diterapke ning alam donya. Tur ditularke marang sapadane. Lah nek ringgit. Nek kaya ngono ringgit ki disaring dianggit. Saiki nek lungguhe yoga. Yoga ki sak njaba ning sura Pak Gareng. Kuwi jenenge yoga, yasa gotong royong. Yasa ki gawe gotong royong itu kerjasama. Berbineka tunggal ika itu yang harus dilaksanakan. Nabuh siji, nabuh bareng. Senggak siji, senggak bareng Pak. Bersamaan. Maem siji yo maem bareng. Ngantuk siji. Ngantuk yo gugah kancane gugah. Digugah aja nganti ngantuk. Tapi lek ulane ulan sura iki dudu yoga Pak. Jenenge apa? Pengrawit. Pengrawit. Beda ukara, beda arti. Pengrawit menika saka tembung pengrawit ki pengangen-angen kang irit. Ulan sura tanggapan rame, kita harus pintar mengatur manajemen keuangan, kudu bisa nyelengi, dimen besok yen pas sepi awake dhewe sik duwe celengan. Ora dintek-entekne. Ora dintek-entekne. Oh iya. Aja sampai besar pasan daripada tiang. Iya. Iki nek gon sura. Sinden. Yoga iso diarani pengrawit, nek iki diarani apa? Sinden. Sinden ki sak njaba ning sura. Mergo sinden ki sikil ditekuk sinambi senden. Tapi lek ulane sura ki duduk sinden. Napa, Mas? Iki sing saudarane waranggana. Artine waranggana. Sura ki identik wong Jawa saka ngumbah pusaka. Ngasah gaman. Mulane saudarane ulan sura ki waranggana. Tegese waranggana, warang ki warangan, Pak. Warangan ki ungkal. Nggono nggone wis ana wae. Nggono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae sing duwe pusaka yen pengen ngungkal, nggone yen kene iki, Pak. Dadi
Aku roh penerjemahmu ki aku roh aku. Asline kowe pengen ngumbahne gaman gratis. Lah, ngeten lho Pak Gareng. Pak Gareng. Sik, nek kono Waranggana dadi sinden, pengrawit dadi yoga, lah nek makrifate dadi apa? Dadi apa aku? Lek ning jaba sura dalang. Dalang ki ngudal piwulang. Pitutur. Siar. Tapi lek mlebu sura iki duduk dalang. Napa Mas Kluthuk? Teng trit. Iki elek dhewe lho. Lah lek kene wibawa yoga karo pengrawit karo sinden. Enten lho. Kene dalang kok teng cerit. Aku pengen genah, aku pengen roh aku. Roh iki lho ilmu Jawa tuwa iki. Ilmu tuwa ta iki. Tuwa, Pak. Tinggalan zaman Majapahit. Niki ilmu tuwa, Pak. Saking tuweke niki sedina tiba bapak ning jeding. Sapa kuwi? Marang tuaku. Teng cerit artine. Teng cerit menika tenguk. Dan gasmu. Teng cerit. Kowe apa iki? Rumah aku. Nah, teng cerit menika tenguk karo cerita. Oh. Ceritane lakune wayang Pandhawa Kurawa. Dimen ndi sing apik, ndi sing elek, iki iso dienggo patuladan samubarange. Kira kajen lho kowe. Dalange wis kajen kok mbok ganti teng tapi lek suruh aku roh kowe kan dagelan. Sik Mas, kowe lawak. Nek umpama ngene lho. Teng crit kok ya kajen. Lek ngene lho, salaman penak. Apa? Waduh, Mas Wiyaga. Pengrawit, waduh, Mas pengrawit. Sura pengrawit. Waduh, Bu Sinden. Waranggana Sura. Bu Waranggana. Salaman ngene. Sugeng dalu Bapak teng cerit. Ngene aku yo lho, tapi ora apa-apa lho pancen artine ngono. Tengok karo cerita. Ora kok deg-deg cerit bener Boten, Pak. Deg-deg cerit ngadeg karo cerita. Ora keju kabeh. Yo ora likaten. Nek khusus pelawak untuk liyane sura pancen pelawak. Dagelan. Nek nek ulan sura aku roh aku. Napa Mas Gareng? Kuwi diarani badut. Duduk. Badut ki sak njabane sura. Badut iki lanangane mentok e. Ora, dadi diarani apa ya? Tak geblok. Tuh enek. Apa? Pasucong. Napa pasucong? Pamer swara liwat congor. Ayo nesu to. Kowe marahin jarang. Apa? Awak dhewe pasucong bengi iki nyambut gawe kalih Bapak teng cerit. Kowe kan penak to. Piye, Cong? Kabarmu, Cong? Sae Pak teng cerit. Sae. Lah congor ngono kan kowe cerita kan yo panggah apik ngono. Iki lho. Iki diane kebersamaan. Kok kene Pak Gareng? Oh. Loh, niki sing dari kebersamaan. Aja guyu. Aku anakmu nyeluk. Loh, teng cedhuk teko. Ngene iki kowe ndidik sing ora apik. Ngene iki anakku ngeten lho Pak Teng, ngono kan ya repot to. Iya. Iya lek Pak Teng apik, lek Pak Crit ngono meneh ya repot. Pabutan tok. Niki lho Pak. Wong ki nek iya yen ora. Nggon tata krama subasita sopan santun adat ketimburan sing diarani Jawa Jawi jiwi iki kepiye oleh rasa antaraning sura kudu iso meper hawa nafsu ora kok kaya Mas kula ngeten iki kok teng cerit Waranggana nggone wis ana terus ngungkal ngene iki jajal lah nek ngungkale gegedene apa ya cukup kowe Jadi kowe iso jelasne. Nek kula mboten ping perkara lisan mboten. Nek kula sinau bak-bakan spiritual hati, Pak. Wo, ki lho Duk, adikmu iki dan menjilo tenan. Rasa ki digawe. Menjilo tenan adikmu. Kowe ora ngerti kok wong ki kadang omong ning lambe ning urung mesti kesimpen ning ati. Ning lati karo ati kuwi kudu nyawiji. Biasane atine nyimpen ning nggon lati ora nyimpen. Kene mikir, kene ya ora iso omong. Biasane nek kene omong, kene mesti mikir. Nek kene mikir, kene ya nyimpen, iki mesti metu. Antarane lati, ati, nyawiji. Ngono. Lagi kapan beraksine? Kowe iki. Jan kowe iki nek diarani ngono. Kowe takono aku takono aku beraksine engko lek wis wayah ngumbahne. Mas Gareng. Nggih. Kula mboten sah dites perkara pikiran, perkara omongan. Tes apa kowe meteng kowe tak tes ya. Wong ki sing diasahi ati nek sura ngene iki. Oke, Mas. Kowe arepe nglakoni apa wae, wong urip kuwi gampang. Ning sing angel kuwi piye supaya iso nata urip. Lah iki lho, urip ditata barang nek klitik. Lho nggih no, Mas. Nggih, Mas. Wong urip iki gampang, urip enek sing menehi, ning nata urip kan angel. Iya, Mas. Iki lho. Ati, Mas. Piye carane nata urip piye? Uripmu arep piye obah apa wae, uripku mesti iso ngerti apa sing mbok lakoni, Mas. Tenan. Lho, keplasing pengangen-angen, keplasing cipta, leresipun ngoten. Oh. Ngono. Lah nek niki tuwane tuwa zong to, Mas. Mek tua-tua anu to. Lho kopong Mas niku.
Oke? Iso kakange dikopong-kopong. Kowe ngerti apa sing tak lakoni? Sing mbok lakoni apa, sing tak rasake apa, aku mesti iso. Sing tak lakoni? Sing tak lakoni? Sing mbok lakoni aku iso ngrasake. Oke. Seksi panjenengan Mas. Lho iya, mboten pamer, mboten sombong kula Mas. Spiritual lho iki. Nek omong teh sesuk kon dadi jurkam kono. Mas aku mesti omong pasucang to. Wis. Aku tak rono. Aduh. Sing tak lakoni kowe? Sik, engko dikira aku wong sombong. Wong klitik ora nyawang. Ini jane bukan tasmu ki. Kowe ora nyawang, Dik. Panggung solaran tok yang niki jane. Kowe arep nglakoni apa wae, yen aku ki ming krana rasa, Mas. Top ngene wae wis. Aku ki wis ditutup. Yes, mu. Ini lak jujur aku. Malah apik kuwi timbang dasmu kok. Ora kuwi adae suwale peniti lho kuwi eling ora barokah. Sing tak lakoni kowe ngerti. Ayo cepet ya. Iya. Aku nyapa? Kuwi nyekel gunungane wayang. Wo, iki titis iki. Cepet neh. Sik. Wis. Sik. Yang cak-cak pikir aku wis kadung pening lho. Ayo aku nyekel. Kowe nyekel tase sinden. Lho. Terakhir kowe nek pengen ora percaya, wis to, apa sing mbok cekel? Apa? Kowe nyekel panguripane wong urip banyu. Ya ora? Kowe aja ming tekokmu ming gunungan tas terus banyu. Kowe deloken sinden sisih lor nomor 2 sing lemu kuwi. Bengi iki katoke apa roh aku. Weh, titis tenan berarti. Ayo. Tekono katoke apa? Nek jujur berarti bener. Piye jajali, Piye kuwi? Kowe kok mek omong. Kok ya pinter ta? Alah. Ngono kok larang. Kuwi kluthuk. Ya Mas. Klinik piye? Klinik piye? Klinik piye? Kuwi kan kluthuk ta? Nggih. Sing mok tes. Ndak, jan klinik piye? Lho, piye Mas? Rasa Mas iki. Klinik piye? Rasa. Klitik cara anune kowe mau muni piye ki, Mong? Loh, nyekel gunungan yo ngerti. Nyekel tas yo ngerti. Nyekel ngombe yo ngerti. Kuwi kan kluthuk ta? Lah, alah kowe iki ta. Napa? Tak wongi Mas, sampean gumun ra? Gumun. Lho, iya. Tapi aja gumun Mas. Ora nyawang apa-apa kok, tapi iso. Aja gumun Mas Gareng. Iki nggon nitis bak-bakan ati lho. Iki golekane angel lho. Lah, sing ngomong golekane angel sapa? Ilmu seperti ini srawungmu mripes surat merah. Ilmu apa? Ilmu apa? Ilmu lho, Tuk. Lah, tak tutupi sirahku nyekel gunungan iso. Nyekel tase sinden ngerti. Nyekel banyu aku yo ngrasake. Yo rono, aku Kowe pengen iki bukti, ditutupi masamu semrawang. Ora ketok lho kuwi. Ora ketok aku mau ning buris mbok omongi kuwi kok. Apa? Wis mbok omongi mau. Pertama nyekel gunungan ngono. Kedua tas. Wong mau ya wirawiri terus terakhir banyu putih lho mau ngono. Matane. Aku omongi no. Kan aku tak mudun dulu ya, Mas. Aku iki malah ngisi-ngisini kancane. Aku kadung percaya lho, kadung percaya kowe iki pinter lho. Iso lho kowe iki. Ngapusi wong, wis mbok omongi. Aku meh pengen takon lho, aku nyekel apa? Ngono tak kira kowe ro. Ngapusi awake, kowe jeneng ngene ngapusi wong akeh. Iya no. Ono ning buris diomongi Mas Gareng. Wis masa temui nyapu to dadak omong. Layak kowe ra percaya. Wis sing penting sukses no. Sukses sing ngapusi wong akeh dosa kowe. Kowe aja sok ngono kuwi. Aku kok potong 200. Ya, sing tak pangan duwe ra halal iki. Lah lambe kok kemresik kok. Karar. Mau mak nek bisa Mas. Ngene lho, mau nek ngene lho. Halo, engko nggih banyu lan iki ya, ngono lho. Nggih banyu lan iki engko pertama gunungan. Wis to. Sing keri ya banyu ngono ya. Batas terus ketiga banyu putih. Iya, ero aku kuwi. Aja mbleset engko isin aku ngono. Ya ngono kok dipamer-pamerne terus mego ndek ngikir. Ora cetha tak goleke kanca. Aja sik. Lek kepinteran pedhot musaku Mas. Kok wis arep ngetokne. Lho iya lho. Oh iya. Oke tak tahu ya. Apa kowe? Nyambut gawe oleh. Heeh. Ning kamu tidak boleh membohongi publik ngene iki. Oh ngono ya. Dosa ngene iki. Nyakiti ya. Menyakiti. Ngene dikiroi salah kowe. Nggih. Dosa gede. Ayo demi kesuksesan to Mas. Kuwi pembodohan generasi. Pembodohan. Ngono. Iki apa sing ndelok mahasiswa-mahasiswi ini. Bahaya. Win lho. Oleh golek dhuwit ning ora oleh ngapusi. Oleh golek dhuwit yen kuwi hakmu yen duduk hakmu aja. Ngene iki ngapusi wong. Aja didagelan apa yo salah to. Tapi ngene iki ngapusi. Dagel tapi yang dagel sing realita. Kasih. Ana aja ngene. Iso ya iso ora ya ora lho. Iya. Ganteng oleh tapi iki gampang ngapusi. Contohana, Tuk. Contohana iki gampang ngapusi ta? Sapa-sapa dihapusi kok iki.
Semoga niar kancane. Lek iso ngomong iso, lek ora. Ana sampean ki lho piye? Iki masmu lho. Lho, sing arani gendak ya sapa? Gendakmu matamu. Padha lanang. Padha lanang ya dadak iki masmu lho, masmu. Kowe ya iso. Lah. Lek ilmune iki Tanpa semayanan. Alah. Pedot. Tenan. Ya apa? Mas aku sing nyekel nyekel klitik, nyekel apa ngono. Ya wis ngono. Wis tak nyekel apa? Ya wis jajali. Ilmu wulan sura. Aku mau terah jujur, aku terah ya rada ngapusi sithik. Apa lagi nek padi-padi ku isi. Dadi golek duit iki aja sok ngapusi. Aja ngapusi. Lah iso. Ngene iki Mbah Wo kadung gumun. Wah, tibake ngapusi dosa. Ya Mbah Wo sing kurang cerdas kok gumun karo wong ngapusi nyapo. Mas aku. Wis lakono. Iki nyapo ki? Wis borong. Pun. Wis. Wis. Wis ro. Wis. Kowe nyekel botol cilik. Roh ngono lho. Ilmu lho iki. Ayo. Ngene apa? Nek jale. Sik to. Ya apa? Yen iso ngomong iso. Yen ora ya ora. Ya. Aja ngapusi. Pisan kasih jajal. Surah. Aku ora semayanan lho karo kowe. Pancen nek ngapusi ra kalah lho, Mas. Kowe dosa. Golek duit dosa ngapusi. Iki kok digawa mulih ya dipangano dadi dadi yudun. Anakku ngene iki ndelok ngene iki, oh bapak ngapusi. Sakne kaya. Ilmune padha ora. Wis borong. Wis iki apa ki jele? Wis borong. Wis. Pun. Kowe nyekel kresek. Ya. Nah, iki kakangmu contonen. Wong ki lek iso ngomong iso, lek ora. Ya. Ya. Kok iso anu gumun ya Mas Gareng ya? Lho ya. Mahasiswa ki generasi bangsa yang cerdas lho. Roh iki kok iso guyu ya? Ilmu Guyu itu ada dua. Siji lucu, yang kedua terpukau. Terpukau dengan kepandaian. Wah, iku bar iki tak terpukul tenan iki. paling ora ya terkenyeng-kenyeng lah. Ya. Sankas jele. Aja meneh kok pisan kas wong iki tak bedhek kowe. Iki apa ki sing tak cekel? Wis burung. Sik adoh men lho iki. Kowe nyekel rokok. Pisan kas jele, aku nyapa delon bar iki jele. Wis burung. Wis, ayo nyapa ki. Wis. Wis ngene lah. Lah. Wis. Wis burung. Nah. Wis burung. Wis nyapa? Sik, adele. Wis. Wis. Kowe nginceng aku. Matane lho ning TV ketok kaya ngono. Goblok. Ora. Kowe kok ora nyawang lek ning kene kene. Enek amo layar ning kono ku lho. Wong kowe ngene iki aku yo ono. Mas golek dhuwit sing kalah ya Mas. Dosa. Ono kaya Uwin mau aku mek karo Milon ya. Elek yo. Sing penting bayar. Cale cengol lho kene TV lho kok kinang ini. Ini tak goleke gandengan, kowe aja nyawang panganane. Siap. Ben itu tuke ben ditum kanca-kanca panitia grapyak kowe. Jangan tahu enak ya.